Oke guys, kita berjumpa lagi bersama dua pilot kokpit pesawat Fazio. Fazio C115 bersama pilot andalan kita ya guys ya. Waduh enak ya. Sadu ini Malang enaknya. Duh, bis. Mendung-mendung remeng-remeng rapat-rapat. Duh, jos. Ini kita lari dengan kecepatan 60 km per jam ya guys ya. 30 km per jam. Sepian mesti ndangak yo kepet yo. Kayak perawan nek ngoco. Terus wedok. Oh, Pak polisi ya. Oh, Nilang golek-golek. golek-golek. Dobol golek sarapan. Iki mlaku maneh. Lah iki yo pedhot njene. Mlaku terus ya. Untuk cuacanya sedikit mendung ya guys, Enak. tapi ya it's okay. Itu pecel andalanku guys. Seperti biasa, Oh, pasti udara gini yo. kemacetan yang bertubi-tubi. Kemacetan yang hakiki. Motong jalur yang Iya. Apa toh? angel. Angel. Iki. Tuh. Mas. Mas. Ini lewat jalur, tetap jalur alternatif ya guys, Jalur lawak. menuju ke Permekan. Tuh tetap melipir. Dulu. Terlalu urus. Pentol Pak Bos. Mie ayam. Mongko. Mongko cilik. Karo wong iki tandur semangka iki. Tandur semangka karo wong.
Ya positif dan terus ya. Nah, Untuk menanam di musim hujan itu enaknya pari ya guys, padi. ya pupuk enak. Heeh. Kagak ngusungi ya. Nek pari yo enak-enak ae. Kemarin perjalanan pulangnya tidak bisa direkam ya guys, soalnya hujan lebat, Oh, dan deras. hujan deras. Ini kok ya udane. Ini kok ya udane. Yojo ya. Yo. Lu lali ganggu mantel aku. Lah enak. Podo. Mantelku keri ning omah. Berarti gak udan kok. Berarti gak udan kok. Gak udah. Wis tak siwer soalnya. Oh, kepet. Macam dukun ae. Oh, ngene nadem kadu. Iko panen semongko tapi yo. Loh, Ya semua korma. ngomong kok cepet ya panen semongko ya. Nandur ket kapan jane? Ya cobain biyen garbis. Kok kuning-kuning kok garbis. Lu sing kono mang semongko. Monggo. Tuh, kebakaran yo. Asap. Tuh. Suasana pedesaan yang seru, yang estetik. Iki isu-isu SJP iki. Kolot. Wong iki lho terus ya, mobil iki yo. Mosok Bendino yo. kang ngamati aku. Iku berarti sing duwe, Des. Paling yang duwe. Nek, Ya. bendino. Mosok mobil iku pancet. Iya, pancet ya. Bendino. Oh, berarti buka warung welut iku iso tuku mobil ya. Nah iso. Tapi kudu 15 tahun. Ya ora ya. Nah, lah iku wis 15 tahun ya buka ya. Ya wis entuk sawah barang. Ya iya. Lah saiki sak segoe 20.000. Lah biasane wong rono iku wong 4 wong 5. Es ketok 100.000 wong TikTok ya. Ya nyalangi pirang tahun jatuh ke mobil. Masa 15 dino? Ya ora ya. Ya sak tahun ya tuku mobil. Ya ora iso. So. Dene buka 3 cabang ya wis ya. Nah, Ya. itu kan. Worth it nih. Kalau cabang laris kabeh. Oh, enak. Yang positif laris itu bakso mama itu. Bakso mama. Positif laris itu. Iya, iku gak ngerti musim oh ya. Nggak ngerti musim deh. Laris terus itu. Musim hujan apa laris. Musim panas ya payu. Padahal perasaku ya wong dodol bakso iku ya akeh. Ya bakso. Lah ya perasaku wong dodol bakso iku lho ya akeh. Bakso legend mama ya. Tapi wong seneng bakso mama. Nek rasane yo padha-padha ya perasaku. Ya padha-padha perasaku. Yes, umumnya bakso lah. Heeh. Cuma aja nih pentole itu daging. Kadang-kadang nek bakso liane kan Saiki ku sing lagi hits iku ya bakso tetelan. bakso apa? Bakso tetelan. Oh, tetelan. Heeh.
Suwe iku bakso tetelan iku. Sing lagi hits iku Ya. biasanya wong dodol lah bakso tok, gak nggak tetelan. Ya nang mama ya enek bakso tetelan. Lah iya iku sing lagi rame wong saiki iku bakso tetelan. Nek bakso mama kan cuma brand itu. Nek bakso ini macam-macam deh, tetelan ya ono deh. Iya. Wis seru Pak, gak usah saya. Wis seru. Namanya juga usaha bang. Kayak saya. Nonton kepet. Namanya juga usaha bang. namanya juga golek-golek Bang. Alamat iki kok sorene kudanan asem. Yo gak. Dan wis dingi wis dipolno ya. Engko wis entek san yo. Entek wisan. Kepet. Paling ya. Padahal tandon ae entek. Asem. Tak kira no video ngene iki gak ono sing delok, tibake ning YouTube iku ono sing delok. Enek. Video gabut ngene. Pokoknya konsisten iku enek sing delok. Heeh. Tak kira ya ora ono sing delok tibake. Wis miati bajindul ngono ya enek sing delok. Walah iya 1000 ya. Ewon ya nek delok. Masih gak ewon ku enek sing delok. Heeh. Gak ketang sing delok loro lho ya. Sing delok ya lumayan ya. Ewon. Yo tolak ukurnya ya iku Apa? wis miati bajindul iku. Heeh. Iku video gabut dadi yo ya. Tapi deh nganu gawe branding rai. Iya. Yo gak juga. Hah? Yo gak juga kadang nyuting Mesti kita rai ini sih, gak mesti ya? gak mesti. Tapi Kadang kan sering. kadang ketok kadang enggak. Tapi kan sering ketok. Heeh. Iki cara wingi mulai di syuting yo entuk loro. Lubung wingi udan ya sengkle. Enak. Gak ono gandengane. Enak seger. Matang-matang rek. Kayak manen. Gak dadi yo ya bangunane. Sawi iki. Oh iki. Jane sing dadekne kok jerone sik, tapi menjobone sik yo. Ya ben ketok apik ngono. Nah, kayak jerone sik jeneng buka. Mau cendet. Oh, enak ya. Tambah njobone sik. Kehidupan persawahan rekan-rekan ya. Loh. Jos. Ini kehidupan desa dan persawahan. Loh. Wong iku mesti caring ning kono terus. Itu tunggu iya kapan. Ditunggoki. Nyambi njogo toko. Sampai jago toko.
Wonge paling titan ya. Iki wonge arek iki loro iki mesti lewat kene terus ya. Lewat kene jam ini. Heeh. Kami ini mesti lewat ini. Lu padahal melakumu nyantai ya. Yang Tapi 15 menit 37 detik ya. iku sing real iku mlaku petang bolo. Iku mlayu piro, Mang? Petang bolo, 35. Oh ya pas ya 17 menit sak mlebu pabrike. 35. Heh? Jadi sampai ini iki petang bolo 35. Oh iya pas 17 menit. Nah, Ya sekitar 17 menit lah perjalanan oma nang lokasi kerja. aku swidak paling ya 15 menit. Petang bolo. Wis teko ya oktai. Nah, Ojek-ojek mobilan terus ya ben gak kudanan nek. Pinter ya narik. kuman. Gila, wis. Wayahe. Oh.